Narendra Navada utawa kerep ditimbali Naren nembe wae ngidak kelas 3 SMA ing ibu kutha. Naren kalebu bocah kang pinter lan sopan. Nanging iku sadurunge dheweke mlebu geng dablek. Geng dablek ana wong 7 kalebu Naren. Geng dablek pancen kondang arep kenakalan lan asring mlebu metu BK. Naren gabung karo geng dablek amarga dheweke mikir menawa kanca-kancane iku keren. Sawijining dina, Naren numuti adicara kang digelar ing papan katutup utawa klub. Naren ora ngerti menawa papan iku papan adol tuku narkoba kang lagi diincar polisi. Nganti wengi iku, polisi teka lan langsung nyekel wong-wong kang ana ing kono. Naren bareng 6 kanca liyane iku melu kecekel lan digawa menyang kantor polisi paling cedhak. Wong tuwa dheweke kabeh mau langsung dihubungi kanggo teka menyang kantor polisi kasebut. Sawise mulih saka kantor polisi, Naren dinesoni karo bapane lan ora ngijinake kekancan karo geng dablek maneh. Kowe iku sawise kekancan karo dheweke kabeh dadi nakal lan biji kowe mudhun. Mulai saiki bapak wegah kowe kekancan karo dheweke kabeh. Tembung bapak karo nada nesu. Sawise kadadian iku Naren isih wae kekancan karo geng dablek tanpa sapangertene bapak. Nanging tanpa sapangertene Naren, bapak uga nduweni mata-mata kanggo mantau sadina-dina Naren ing sekolah. Wong kang dipilih bapak yaiku Aira, anak saka Baskala Nadeva. Baskala yaiku kanca cedhak bapak saka dheweke SMP nganti saiki dadi rekan bisnis. Aira kang dadi wong kepercayaane bapak sithik-sithik mulai nyedhaki Naren. Halo, kowe Naren yo? Ana titipan sangu saka bapak gawe kowe iki. Tembung Aira nyambi menehake sangu bekal saking bapak. Naren sing ngrasa diperhatikake lan ngerasa menawa Aira tulus mulai kanggo ngadoh saka geng dablek. Awale Naren ragu menawa dheweke ora bakal duweni kanca sawise metu saka geng dablek. Nanging ora sawise ketekanan Aira. Naren ngrasa Aira yaiku anda kawujud manungsa kang menehake dalan kanggo bali. Sabanjure, Naren balik dadi bocah kang ambis lan duweni sifat kang apik ing sekolah. Naren saiki ora maneh kekancan karo geng dablek lan mung duweni siji kanca cedhak yaiku Aira. Mulai saka iku, dheweke kabeh dadi kanca cedhak kang padha-padha support. Aira nuturi Naren menawa awake dhewe kudu ngerti endi kang apik kanggo awake dhewe, karo mikir luwih adoh lan ngrungokake pitutur saka wong tuwa.